Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayang jawab halus teman pak. Kurang kru musik beriti. Kula ulangi malih mugi-mugi sing jawab salam e kula dipun paringi sehat wal afiat. Rizkine kata utange lunas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayang rupane pada duwe utang apa ya? Mugi-mugi pada lunas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima uhlik wal khatim lima sabak. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi miqdaril azim amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para satid, bapak-bapak, para tamu undangan, walimatul ursi rahimakumullah, wabil khusus panjenenganipun sedherek kula nggih menika Mas Muhammad Haris lan Mbak Esti Afri Pianti ingkang kula tresnani. Alhamdulillah wa syukrulillah biiznillah wa bi'aunillah dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Wonten-wonten menika kita bersama saged menghadiri undanganipun sahibul hajat nggih menika Mas Haris lan Mbak Esti Afri Pianti sekeluarga di dalam rangka acara walimatul ursi atas pernikahan rayinipun nggih menika Ananda Suci Fitria Ramadhani angsal jodoh nggih menika Mas Kasmui putranipun Bapak Salimun dan Ibu Muriati almarhumah saking dusun Banjaranyar Kecamatan Brebes. Kita doakan bersama mudah-mudahan pengantin kekalih ingkang tembe mawon melangsungkan akta nikah dipun paringi panjang jodoh. Amin. Sehat wal afiat. Rizkine kathah lan barokah. Rumah tanggane sakinah mawadah warahmah. Enggal-enggal angsal putra wayah, putra ingkang sholih lan sholihah, bisa saged ibadah kelayan istiqomah, bisa mangkat Mekah Madinah dan besok wafatnya husnul khotimah. Allahumma amin. Panjenengan muni amin bekaya sungkan temen ya. Ya Allah. Kita mendoakan pengantin Pak niki samin dongakna maring awake dhewek. Wau malaikate sanjang wala kabi mislin. Panjenengan ya sami sindongakna ya pada bae dipun paringi berkah uripe dunya akhirat. Bapak-bapak sedoyo. Alhamdulillah wa syukrulillah. Orang nyana, orang dipe kedele dadi tempe. Orang nyana, orang dipe botin bosok dadi tape. Orang nyana, orang dipe daging ditusuk dadine sate. Orang nyana, orang dipe pak. Niki kelerasan ponakane kulo Suci Fitri Ramadhani. Ujuk-ujuk Mbak Esti niku telpon kulo, Mas. Ya alhamdulillah uji usuli jodoh. Ya Allah alhamdulillah. Oli sapa wong ngendi? Oli arane Mas Kasmui wong Banjaranyar. Ketemune nang ngendi, Mas? HP. Ketemune nang HP, Pak. Jadi Facebook. Ya Allah alhamdulillah dalan Facebook oli jodoh. Sing arane perjodohan, perjodohan niku nggih dalane pirang-pirang. Sing nang laut bisa ketemu wong gunung,
wong gunung ketemu wong laut niku kabeh wenange Gusti Allah. Bulan alhamdulillah syukurillah Mbak Suci lan Mas Kasmui ketemu tapi lewat HP. Sebab zaman sani kini kuwong ora terlepas saking HP ya Pak ya. Janjane niki janjane. Angger wong tangi turu kudune maca donga begitu melek alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Kemutan alhamdulillah urip maning, alhamdulillah bisa ambekan maning, alhamdulillah sehat maning. Tapi kadang-kadang sing keliru Pak, begitu tangi turu glayangane. Sampainya kayak kue. Berarti iya bibite sing kene kene ambo iku sebab zamane jaman HP sehingga uli jodoh pelewate HP wis ora masalah sing penting mangke insyaallah rumah tangganya sakinah mawadah warahmah. Uji kelas berat Pak, misalnya kelas berat sih lemu artinya kelas berat. Kita doakan bersama mudah-mudahan pasangan kekalih niki ingang kembe mawon melangsungkan akta nikah kalau wau dinten niki wau enjang sekitar jam songonan. Mugi-mugi dipunparingi panjang jodoh, rezekine kathah lan barokah, rumah tanggane sakinah mawadah warahmah, enggal-enggal dipunparingi putra-putri kang soleh lan solihah. Allahumma amin. Bapak-bapak sedoyo rahimakumullah. Singarane Uci lan Bakasmu, lan Mas Kasmu kan pengantin anyar ya Pak ya. Pengantin anyar iku sebab anyar kabeh roke anyar kudunge, anyar jilbabe, anyar Mas Mui ya pecine, anyar terus dikit jase ya, anyar aku jelat mani jembolu mancing, mancing kamar pan apa? Ya urusannya pengantin anyar loh, harus gulung jadi ngantar pengantin kawak nanya lawas sih, sebenarnya pengantin kawak niku serba orang enak, terus kadang anak pakaiannya pada kerawak membunuh orang enak, lu nggak sadar lagi tangisi, anak pengantin kawak. Bapak-bapak sedoyo rahimakumullah. Kanjeng Nabi nate dawuh a'linu hadzan nikah waj'aluhu fil masajid watribu alaihi bitufuf. A'linu iklankanlah pernikahan ini, umumkanlah pernikahan ini. Waj'alu fil majazmil masajid. Jadi pernikahan niku Pak, sing sae niku diselenggarakan akad nikah teng masjid, hukume sunah. Nang masjid utawi muson, musala. Watribu alaih bitufuf lajeng barniku diterbangi Pak. Jadi terbang niku ana dalile. Panjenengan ora usah kuatir kok terbangan model apa ngoten iki. Terbang wonten dalile. Terbange pengantin arah sujen manung kok hebat temen nggih Pak nggih. Ngaplang-ngaplang pumpung gelem, ngaplang-ngaplang pumpung gelem, ngaplang-ngaplang pumpung gelem. Mbok bengine ati sapa iso kaso to. Gebyur, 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 gebyur marai. Bapak-bapak sedoyo niku pengantin anyar. Jadi sunnah diselenggarakan teng masjid akad nikah nggih padiku diterbangi. Tapi saniki diterbangi orang nganggone orjen tunggal ya wis ora kadalil kok tambah melune sapa nggih. Ya wis penting semarak, penting aja ndadosaken maksiat maring Gusti Allah. Para hadir bahwa setiap kita umat Islam di dalam mengarungi bahtera kehidupan rumah tangga pasti pengen uripe bahagia, pengen uripe kepenak. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang diriwayatkan dening Al-Imam Ad-Dailami, Kanjeng Nabi dawuh arbaun min sa'adatil mar'i. Wonten patang perkara sing termasuk tanda-tandane tiyang niku urip bahagia. Mudah-mudahan dunia akhirat. Allahumma amin. Sing pertama napa? Antakuna zaujatuhu sholihatan. Sing pertama niku duwe bojo sholihah. Angger wong lanang duwe bojo ingkang sholihah. Lah tanda-tandane bojo sholihah sakepripun? Nggih, uji perhatikan. Kanjeng Nabi nate dawuh, khairun nisa saapik-apike wong wadon idza nadurta ilaiha sarat ka dipandeng nyenengaken. Dipandeng nyenengaken kutu sing murah senyum aja toyan prengat prengut dadi wong wadon sing nurut dipandeng aja prengut disenggol aja nyikut ari turu aja karongan senyum sih ya aja prengat-prengut boten kenging
Ida natur ta ilaiha sarroka dipandeng nyenengaken iki ciri-ciri wadon solihah. Kemudian wa in amartaha atau atka nalikani diperintah kali jandere kudu sing nurut selama perintah tersebut tidak melanggar syariat agama Islam, tidak melanggar aturan agama, tiang estri wajib nurut kali jandere. Lajeng menapa malih wa in kita anha habitat kafi malika wa nafsiha. Nalikane jalere mboten wonten teng griya, wong wadon utawi seorang istri niki kedah menjaga diri, aja nganti ngumbar aurat, kudu bisa menjaga harta milik bersama. Itu diantara ciri-ciri wanita ingkang salihah. Nah, anggar wong wadon wong lanang ingkang saleh kepripun? Wong lanang sing saleh niki minimal 3 ciri-cirine. Sing pertama bisa nyediakan sandang, pangan, papan. Lajeng piyambake niku seorang suami harus bisa menjadi imam, sebab wong lanang niku bakal mimpin nanti di akhirat akan dimintai pertanggungjawaban. Jadi kula jenengan sedoyo bapak-bapak nggih, seorang suami niku bakal ditakoni bojone diatur bener apa ora, anake dididik temenanan apa mboten, niki sing hati-hati aja nganti ngapunten maaf bojo ora dinafkahi wis kaya kowe lunga-lunga mana-mana sing orang genah, naudzubillah min mindali, tapi tutu-tutu mas kasmui tutu nggih yang mereka-mereka. Tapi insyaallah ngermas kasmui wonge soleh, amin. Wonge kalem, anteng, tentrem, kaya ini duit akeh temen ya napa ya. Insyaallah rezekine kathah wahuma, amin ya robbal alamin. Jadi yang pertama antakuna saujatuhu solihatan, ciri-ciri rumah tangga ingkang sae, rumah tangga ingkang bahagia, bojone salehah, bojo wadone colanange saleh. Nomor kali wa auladu abrorun, mangkene nggadahi putra putri ingkang abror ingkang sae ingkang saleh salihah. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, tiyang gadai larik niku kados tiyang gadai adonan, Pak. Ngerti adonan nggih? Adonan niku terigu campur endok, dalih mentega, dalih gula, dalih banyu dikuber dadi siji, tergantung nyetake ban dadi apa. Angger adonan tokone kacang digoreng dadine rempeyek. Wong Klampok doyan kabeh apa ya? Angger adonan tokone gedang digoreng dadine pisang goreng. Angger adonan tokone napa niku teng kertas kulit dikukus dadine bolu kukus. Angger adonan tokone nggodhong dalih gedang sadidik digodhog dadine napa? Pipis. Arane pipis sami pipis bu bongkok nggih. Basa jati barange munine bongkok iya. Angger adonan dalih ayam digoreng dadine chicken, tergantung nyetake pan dadi apa. Menawi kula jenengan sedoyo tiyang Islam kepengen gadhe putra putri kang soli solihah, minimal resep sekawan Pak. Pertama napa? Tarbiyatul aulad bidin, didik putra putri dengan dasar agama. Dadi nalikane enjing sekolah SD utawi MI, sonten yang lebet madrasah diniyah utawi taman pendidikan Al-Quran, dadine imbang antara dunia akhirat. Pinter ilmu umume, pinter agamane, itulah sing arane intelektual muslim. Insya Allah mangke keturunane Mbak Uci lan Mas Kasmui dadi intelektual muslim, amin Allahumma amin. Pendidikannya saya, jadi tarbiyatul aulad bidin, didik putra putri dasare agama. Kan ada di apa besok nalikane ageng, nalikane pun dewasa, si penting aliteniku didasari agama. Mulane Kanjeng Nabi memberikan noponiku ujangan, nalikane anak bocah lahir diadani kuping tengene, dikomati kuping kirine, maksudnya apa sih? Niku adalah merupakan penanaman tauhid la ilaha illallah. Eben larane niki imane mantep, islame kuat, akidah ahlus sunnah wal jamaah. Jadi pertama
tarbiyatul aulad bidin, didik putra putri dasare agama. Nomor kali eben putra putrine solih-solihah mangke ta'amuhu min halalin, dalam pangane kudu sing halal, aja dadi wong sing walwal. Kedua lora aspal lora kadal kabiti untal, tapi dudu wong kelompok, dudu wong anak-anak nggih. Artinya kepripun? Dadi wong tani sing jujur, aja doyan maculi galenge wong, galenge tanggane. Pinggire jawab ya. Dadi pedagang, pedagang sing jujur, aja doyan ngurangi ngomong no timbangan, aja nyampur barang apik karo sing ora apik. Ya sing jujur mawon ke barang siji sing apik, ke loro sing ora apik jujur. Insyaallah ngger jujur makmur. Allahumma amin. Dadi pejabat, pejabat sing jujur, aja doyan. Sing banter oh, aja doyan korupsi. Artinya kepripun? Angger tiyang niku cara ngasabe bener, cara nurun nafkah leres, cara nurun nafkah sing halal lan thayyiban, insyaallah Pak, putra putri ini dadi bocah sing saleh saleha. Niku resep harus. Lah nalikane maaf, pengen duwe anak soleh, pengen duwe keturunan sing apik, tapi dalane masya Allah walwan, kedua lor aspal lor kadal kabiti untel ya bocah walau-walau nggih. Naudzubillah min mindal. Dadi niku resep sing penting Pak. Monggo cara ngasepe sing leres, sing sae, sing halalan thayyiban. Kemudian yang ketiga, tiang sepuh kekali niki dadi uswatun hasanah, contoh suri toladan ingkang sae. Dadi larik niku tergantung bapak ibune Pak. Sebabe napa? Ma fil aba fil abna. Apa yang dilakukan oleh orang tua pasti bakal ditiru oleh putra-putrine. Mulane dadi wong tua kepengin putra-putrine saleh-salehah, wong tuane saleh rumiyin, ibune salehah rumiyin, sebab orang tua adalah cermin. Wong tua niki dadi kaca, wong ngaca anak-anake kita sedoyo, eben bocah niru. Insyaallah agar tiang sepuh kekaliye ahli salat jamaah, ahli ngaji, ahli ibadah, ahli zikir, putra-putrine bakal niru. Tapi pangapunten maaf anggar wong tuane doyan katolikan, ngerti katolikan kok. Angkat botol karo matane mendelike wong kene talak wong kene wong kanak-kanak nggih. Yang berikutnya insyaallah mboten-mboten. Iku pasti kapan waktune larene bakal. Na'udzubillah min. Sing terakhir, tiang sepuh kekali kudu seneng donga. Dongane napa? Rabbi ja'alni muqimash sholati wa min dzurriyyati. Ini menang baik kabeh. Amin ya, Pak. Rabbi ja'alni muqimash sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi du Gusti, ija'alni mukim-mukim datosakan panjenengani ingsun mukimah sholati, termasuk tiang-tiang ingkang purun lakoni ibadah sholat, wa ming duriyatilan, termasuk putra putri nekulo kabe bocah sing gelem lakoni ibadah sholat. Robbana wa taqobbal doa, ya Allah terimalah doa kami. Ini kudungane lah dongane dawatan menora pinter sing cindeki anak. Robbi habli minas solihin, ya Allah berilah kami keturunan ingkang soleh, ingkang soliha, wahuma amin. Kapan wayahe donga ben mustajabah? Ba'da kulli maktubatin, sawise nglakoni salat lima waktu. Dadi nalikane panjenengan sedoyo nglakoni salat lima waktu, bar salam aja langsung prung, assalamualaikum prung, ya juga kum prung nggih. Wiridan riyin, dikiran riyin, donga kali Gusti Allah, sebab ini waktu mustajabah, waktu kang bakal dijabah kalian Allah subhanahu wa ta'ala. Nomor kali ye bainal adhan wal iqomah, diantara waktu-waktu doa yang mustajabah antara adhan kali iqomah Pak. Jadi panjenengan sentuhnya begitu tung-tung waktu sholat lebet, agak-agak wudu, sholat sunnah, baru sholat sunnah setelah adhan panjenengan donga. Iku doane mustajabah sadurunge qomat, bainal adzan wal iqomah. Lajeng kapan malih?
bainal khutbatain, antara dua khutbah. Angger khutib pertama kas khutbah lajeng lenggah, niku waktu ajabah. Ketika khutbah duduk yang di tempat duduknya, panjenengan sedaya donga antara dua khutbah niku dongane mustajabah. Sing paling pel jasmani nggih menika sulusul layalil awakhir, sepertiga malam ingkang terakhir. Sepertiga malam ingkang terakhir saderenge waktu subuh niku mustajabah. Kula nek Kanjeng Nabi dawuh, rakaatul fajri khairun minad dunya wa ma. Dua rakaat sebelum subuh atau salat sunah fajar qabliyah subuh itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Bulan bapak-bapak sedoyo tangine aja kawan masuk penganyar kedoran lembur terus nggih tangine sampai kawanan anggar tangine kawanan ditotot ngamung nggih rejekine tangine kawanan mangane bujuk-bujukan kan mudun-mudun ya bayar subuh aja turu waktu subuh turune tan pilo ana geni mulat-mulat genine neraka jahim kira-kira udah nonton? Halo? Terkelapok udah nonton? Ya itu berarti sana jadi barang tok ya. Datanginnya kawanan bujuk-bujuknya diganti ana geni mulat-mulat genine wong totol ponggol. Ngerti ponggol pak? Kertas ponggol? Sampai kita makannya duduk segang ya. Makannya apa? Ponggol. Bapak-bapak setuju. Terima kasih. Demikianlah yang dapat saya sampaikan. Sudah setengah lima lebih. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Bikin kayaknya durung pepek hati saya pak ya. Tapi waktu ini sore pak ya. Belum bonton kecam bukan nanti durung sholat ya. Mulai sampai kita mawon mugi-mugi manfaat. Gampang hari kurang yang ngundang. Nah ini gampang hari telepon pok jadi barang perek ya. Iya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo panitia dibagi rumiyin. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana wa fir lana ma mato ya wasyal karami ya rabbi bil mustafa maqasidana wa fir lana ma mato ya wasyal karami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa fir lana ma mada ya wasyal karami huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwalil muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa fir lana ma mada ya wasyal karami muhammadun sayyidul kaunaini wa saqalain wal fariqaini min urbin wa min ajami ya rabbi bil baling mangko sidana wa fir lana ma mada ya wasyal karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin wa
والرجال المسلمين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صل على سيدنا بيبنا شفينا قرة أعيننا مولانا محمد وسلم رضي الله وتبارك وتعالى عن سيرتنا أصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا في على كل حال حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم عظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر المقدار العظيم. اللهم آت صاحب الحاجه سؤله مطلوبه في الدارين دار الدنيا ودار الاخره. اللهم آت صاحب الحاجه سؤله مطلوبه في الدارين دار الدنيا ودار الاخره. اللهم آت كل سائل منا سؤله مطلوبه في الدارين دار الدنيا ودار الاخره. اللهم ألف بين الأرسين كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين يوسف وسليمان وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك دينا قيما ونسألك العافية من كل بلية ونسألك تمام العافية ونسألك دوام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك لينا للناس. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلنا مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق لكم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.